Provinsi Jawa Timur saking fraksi PDIP nggih Pak nggih. Matur suwun sanget Pak Edi. PDIP niku nek kanggene partai niku Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan. Tapi nek kanggone Ludruk benten Pak Edi. Kanggene Ludruk PDIP niku peduli dengan intensitas perludrukan. Nggih, dados ngeten kan ludruke saged berkesinambungan. Matur suwun sanget ugi kagem Pak Sadari Kabid Kebudayaan Provinsi Jawa Timur, ugi Bapak Dedi Ketua Gedung Cak Dorasim Surabaya, kunjuk ugi kagem panjenenganipun Bu Kartika, Ibu sing wayu dhewe kasih kesenian Disbudpar Provinsi Jawa Timur, matur suwun sanget. Ugi warga Carat, Pak Kades ugi matur suwun sanget. Dalu niki luar biasa. Niki wau ndugi pun diparingi kresekan kabeh sak kresek dang oleh klengkeng anggur macem-macem tiba kula kali Pak Sadak kali Pak Edi napa niki paripurna diparingi rong kresek. Ati kula tawas seneng kabeh oleh anggur oleh klengkeng tiba kula apes kula buka isine blembeng polo. Wis gak apa-apa iki paringane Pak Edi paripurna kula dongaaken mugi-mugi benjing nek nyalon malih didukung nggih Pak. Didukung nggih Bu. Insyaallah nek didukung tahun ngajeng pasti nanggap Ludruk malih. Setuju? Aku tak ngidung rek. Ana taline bedhug ana bendrat logorno sawah. Bengi iki warga Carat ditanggapno Pak Edi Ludruk. Mula ayo didongakno Pak Edi mugi-mugi rejekine melimpah. Bareng amin Allahumma. Kaya apa kentut rek. Ana tempe dieres mlengos nek gak Pak Edi iki sing duwe brengos. Awet terkenal. Disbudpar Provinsi Jawa Timur uga disengkuyung DPRD Provinsi Jawa. Rokok. Mula wujud pagelaran Ludruk Budi Wijaya sing paling kasuwun. Iki wujud kepeduliane pemerintah daerah kanggo nglestarekno seni budaya. Uga ngedukasi generasi muda uga kanggo ngangkat ekonomi
kelosone Pak Edi dilempit-lempit nek iso ayo digolong nasibe bangsane Pak akeh sing morat marit nek sampean iso Pak Edi ayo ditolong ayo mulung parine cempo nek ayarane kurangan tali ayo nolong sak padha bangsa nek ganjarane lho Pak ketemu mburi ayarane lho Pak ancen kurangan tali ngamek tempe dinggo wadah beras ganjarane lho Bu ancen ketemu mburi mula nek dana wewe ayo sing ikhlas kula ngedong lak ya bengi iki eling-eling kalih Pak Edi sik dulur kula melok berpartisipasi dening kok mulai disangoni saya ucapkan terima kasih dene gak disangoni sampai menio tak enteni ayo Jamrip carat luar biasa delok lodruk mboten nate bosen mula ngertos Pak Edi gak ditanggapno aneh-aneh lodruk pamane lodruke Budi Wijaya wis pasti menuai hasil yang luar biasa mula dulur monggo kesenian niki kesenian sampean dhewe niki nek sing mboten uri-uri sampean sinten malih aja kaget engko nek mara diakoni kali negara manca kait bengok-bengok ngoten ah mumpung teng mriki seneng-seneng delok lodro kula dongaaken dalu niki jenenge seniman senengane mek ndongaaken tok sing delok lodruk mugi-mugi rejekine tambah kathah sing gak delok lodruk nggih kula dongaaken mugi-mugi anake tambah ati lapo maneh amin ini Kak ancen enak dadi seniman tanggapan akeh dhuwitku sak pirang-pirang ngalor ngidul dikawal kaya jeragan kepingin apa ae mesti keturutan dhuwitku manganku mele-mele aku seneng mangan gule sate sepi tanggapan mangan apa anane kadang-kadang iso mangan kancane mula aku dolek tambahan aku buka toko peracangan kayane rada lumayan mula aku kelakon dadi juragan ate juragan kendel wingi nang Malang aku kula apel duweku akeh tak
iki duwe entek tak gawe mangku purel. Namung semanten kidungan kula menawi lepat barangka rasa ayo ditinggal awe-awe Budi Wijaya kancane Budi Wijaya niki pemerane dagelan niku kabeh sik nom-nom. Temen niki pengrawite nggih ganteng-ganteng napa maneh iki pimpinane Mas Jono sing luar biasa, suarane maut. Ana sing mirip Pak Edi Pak niki, brengose sami kali Pak Edi. Semakin meriah jika di sini ada bintang tamunya. Seorang artis yang luar biasa. Baru saja pisah dengan Dewi Persik. Siapakah dia? Cak Wanto Sitor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Halo. Telepon. Carat. Halo Carat. Kolipa. Hai. Kon kok kenal Kolipa kok? Gak kenal ya apa, wendel gak karo-karoan gitu sore Kolipa. Kancamu ta? Gak terima kancaku tok. Iku? Ojo mesti seneni bojone. Gak oleh Kolipa Wong kanca kok diseneni. Kanca kok diseneni. Kon aja nangis ngono ta, Pak. Kok nangis? Makasih. Terima kasih sayang. Makasih sayang, happy birthday. Happy birthday. Iya. Yuyu. Kena kanggo kono. Nek kanggo awakmu beda maneh. Nek aku ya apa? Rabi bedes guyu. Ngono ah. Iya. Kono aja koyo ngono iso. Apa? Wis ket sore aku mok lono dudo. Lho, saiki dilokno kaya bedes. Oh jenenge guyon ya gak apa-apa. Ya guyon-guyon aja nemen-nemen suwe-suwe aku nangis aku tak mulih. Ora usah guyu. Nangis. Oh nangis. Kok padha ae antarane guyu karo nangis. Raimu kok mingkup. Nang kene iki seneng-seneng Pak Edi Paripurna iki kepingin warga Carat suka-suka nang kene. Kepengin bahagia. Kepengin bahagia. Malam iki. Apa maneh nang kene sawangen ibu-ibuke nganggo jilbab kabeh. Ana sing gak nganggo ya wan, tapi akeh-akeh nganggo. Artine wong kene iki rata-rata. Rata-rata. Mayoritas kebanyakan. Mungkane ludruk ya ludruk tapi ana sisi rohanine. Oh ngono ta. Kudune kaya ngono. Sugih lagu-lagu sing bernuansakan religi. Wah, kon kaya iso nyanyi. Lho sing saiki lagi spiral-spiral iku. Viral. Viral. Sing terkenal. Viral, Mas. Viral. Spiral iku ya ibu-ibu gak iso hamil ngono kuwi. Si sakmene lho. Siti Fatimah ya Allah. Zam-zam di Baitullah. Siti Fatimah ya Allah binti ya Rasulullah. Siti Fatimah ya Allah binti ya Rasulullah. Siti Fatimah ya Allah binti ya Rasulullah. Ana kawat nok pinggir sumur Cak Wanto. Sumur nang pinggir kali. Warga apa iki? Warga Carat muga panjang umur, uga kabeh murah rejeki. Amin. Allahumma. Amin. Ana apukat nang pinggir sumur. Apukat ditandur nang kali. Ya. Wabeh warga Carat ya Allah muga kabeh akeh rejeki. Amin. Aku ndelok kon kok seneng. Anak baik. Iki ana tamune, ana Pak Edi Paripurna, ana Pak Dedi,
ana Pak Sadari, ya ana panjenengane Bu Kartika. Iso enggak ngelembono? Ya. Kae iso apa bismillahirrahmanirrahim. Ana kembang-kembang melati ya Allah. Ya. Kembange ditandur pinggir kali. Asik. Muga bapake dia awas sak lawase akeh rejeki. Masalah. Jos. Nanti Pak Edi mangsa. Iya. Iki ana Bu Kartika. Ana Bu Kartika. Ana Bu Kesuwen aku selek kepengin ngambung. Durung nyanyi kok iso. Alah kesuwen. Ana Bu Kartika. Aku mau ngambung ping pindho. Ya nek diambung Bu Kartika ngono. Cok kurang-kurang ajar kon. Apa? Bu Kartika iki wonge alim. Iso jadi kasih kesenian nglindungi kaya awakmu ngono iku. Wah, Bu Kartika iku kancaku cilik. Lho iya. Ya kancaku Aku gak wani ngilono sering disangoni pola ya. Awakmu sering disangoni. Bengi iki mang dorong belewas tapi iki mang. Sumpah. Iya. Sumpah dorong. Sumpah dorong. Sumprit lho. Aku ya belas ya. Bu Kartika mesti dagelan, Bu Kartika ngitung kencok. Ngitung apa ngono Gus? Lho ngawur ae. Transfer biasa. Oh, transfer. Ana buah semangka. Iki lho. Ada buah semangka ya Allah. Semangka di pinggir sumur. Muga-muga Bu Kartika tambah ayu tambah sugih uga panjang umur. Amin. Aku wis gemes mek kon. Aku wis trauma kok. Trauma lah apa iki? Tau mbok kecup pisan wingenane serempet truk aku. Aja atik nyerempet-nyerempet maneh. Nyerempet-nyerempet apa? Kon mesti nyerempet-nyerempet Bu Kartika. Aku iki sungkan. Oleh aku iki sadar. Sadar apa? Lho, ya apa ibuku sing tak tresnani iki mek Bu Kartika. Bu Kartika tok. Lho iya iya. Ya Allah, ya Allah. Aku atiku wis deg-deg iki. Oh, aku glok ndrono. Ana apa iki? Hah? Wah, kete jere. Bola aku ndromus. Kok mek kontok so? Matur suwun lho Bu Kartika. Kok tak dom tenang ae. Itu Mas. Lalah. Belketes. Belketes. Ki ngeten iki lho Bu mangkane meneh iku. Dagelan niku nek matek sing diantem dhisik cangkeme. Aja ngono. Apa? Nang kene iku ya ana tanggane Lodro Budi Wijaya ya tanggoku. Oh iya ta? Pak Sadari. Pak Sadari. Wong asli produk Jombang. Kota Gusdur Jombang Beriman. Tepuk tangan buat Pak Sadari. Nanti bapake mau. Ana buah kenari ya Allah. Kenari tuku nang Solo. Muga-muga Pak Sadari, muga-muga panjang yuswa. Amin. Mboten Mboten bisa, Pak. Mboten bisa. kan terus ngono aku lak merangos e. Pak Sadari luar biasa. Iya. Geluhan Pak Sadari bentuk cinta kasih kepada keluarga. Dibelani merantau Jombang Pasuruan. Cocok karo pelungguane. Cocok. Kabid Kebudayaan Provinsi Jawa Timur. Seneng anakno kaya ngene iki. Lho nek gak belani bojone gak mungkin dibelani ado-adon Jombang, Pasuruan, muter Jawa Timur Indonesia. Berarti maksudmu? Lho maksudku Pak Sadari ini laki-laki hebat, laki-laki yang luar biasa yang mau membangun rumah tangga yang mampu belani anak bojone. Jadi Pak Sadari iki adalah laki-laki yang hebat, termasuk contone wong lanang kaya wong carat. Makane wong lanang kabeh hebat. Termasuk wong lanang nomor 1. Wong lanang nomor 1, wong lanang luar biasa. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Membangun teguh demi keluarga yang utuh. Sak hebat-hebate wong lanang kaya Pak Sadari. Iya. Sik hebat wong wedok. Jare sapa? Hebat kaya apa tetep gak gelem nyawer. Ya, asline wonge kate ngawer. Tapi gak gelem mergo mang takok rekening. Kaya wong wedok, Mbak Si kaya Bu Kartini. Sebagai seorang kasih kesenian pejabat nang provinsi kono, tapi jek gelem nang omah ngramut
karo garwane gawekno maem daharan masak umba-umba cuci. Iki contoh wanita yang spesial luar biasa, tetep wong wedok sing nomor 1. Setuju? Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Jan kayak kampanye. Modelmu mari disawer. Oh iya. Cocotmu banter. Aku masih gak dikai pasadari. Apa? Padha wong Jombange, Pak. Oh iya. Di mana-mana wong lanang tetep nomor 1. Kok iso ngarani nomor 1? Wong lanang gak nyambut gawe. Ya. Wong lanang gak gelem obah. Mule apa sing kate gawe mangan, Mas? Termasuk gak iso oleh apa-apa. Gak oleh apa-apa. Gak iso nyonggo perekonomian rumah tangga. Gak iso. Berarti Wong lanang nomor 1, merdeka wong lanang. Hidup wong lanang. Kayake wong lanang carat iki wedi ambek wong wedok kaya. Ayo ngomong. ya enggak, gak mergo ngono. Saiki mbasi wong lanang nyambut gawe sampe tutuk pucuke donya. Nek wong wedok nyun sewu kaya Bu Kartika ngene iki, gak pinter dadi daringan, gak pinter ngelola perekonomian. Dadi apa, Cak? Wong wedok saiki akeh sing gak iso ngulek-ngulek, gak iso Sabar. Pas Aku ngene iki tambah semangat. Pak Sadari ganteng. Modelmu iso ngentung. Pasti Pak Sadari pinter ndolek duit, ndolek kaya. Tapi nek wong wedok kaya Bu Kartika gak iso ngelola, ajur Dek rumah tanggamu. Gak dadi wong soki dadi kere. Tetep wong wedok itu jaminan masa depan. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Jaminan masa depan apa? Lah buktine Pak Sadari menjamin keluarga dan masa depan. kon metenteng boleh mar disawer kon. Ya jelas. Sakniki sing ditata wong wedok iku apa? Sing ditabung wong wedok apa nek wong lanang gak nyambut gawe? Tletong. Telepete. So, di mana-mana laki-lakiku yang terhebat. Nggih, panggih. Wong lanang. Halo wong lanang. Hidup wong lanang. Yo ngono sing semangat. Bojomu rewel-rewel ijo wedhus. Lho, Awan dhewe. kon nyambut gawe tok wis mbok bangga-banggakno. Jel. Ilinga, Dek. Apa? Donya gak iso tambahake nek gak wong wedok. Wong wedok iku munu sing nglairno wong. Ilinga kon biyen waktu di kandungan, nek kandutan suwene 9 taun 10 tulan. Gak ngono bojomu iku lara ta meteng. Wong wedoke 10. Meteng 9 wulan 10 dina. Iki nek wong wedok terus mari ngono ndelok wong lanang dapurane kaya kon, gak gelem meteng, gak sida lair, Dek, kon, Dek. Mek catetan tok. Tetep wong wedok ku sing dadi nomor 1. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Iku untune karek sitok hidup-hidup ae. Kon tak kandhani wong wedok meteng, wong wedok blending. Nek gak ditumpaki sing lanang. Apa sih? Kok nguber-nguber ae? Omonganmu rada alus gak iso kon. Iku mang wis halus. Aja ngomong ngono. Oh, Diotik ngono ae lho. kenyataan. Wong wedok iso blending nek gak dihohohi. Ambek wong lanang, apa iso blendong? Ya nek wedhus kosot ngene meteng. Tetep wong lanang, nggih Pak nggih. Wong lanang ngene nomor 1, hidup wong lanang. Duh kanca aku. Maksudmu berarti wong wedok butuh lanang. Ya jelas sih. Oh, gak iso, Dik. Gak iso sing model ya apa? Kon nyambut gawe soro. Pegel-pegel mulai bengi-bengi. Iya. Terus kon wayahe kepingin ngrasakno kenikmatane dunia karo wong wedok. Bojomu porek gak gelem mbok jemok. Kate turu katokan lepis rangkep 15. Mulai sore wis gak gelem miring, gak gelem lumah, mengkurep terus. Kate lapo kon, Tetep kon jek butuh wong wedok. Wong wedok iku nomor 1. Betul, Bu? Hidup wong wedok. Pasti. Lah, dulur-dulur wong lanang, wong carat, wong lanang sak Indonesia Raya kabeh tak kandhani. Alah. Nambut gawe wong lanang wis pegel-pegel. Entono ndemo nang kene rokokan ku tak gemplang boto. Sawat sandal kon. Kawat sandal. Heran. Wong lanang nyambut gawe pegel-pegel mulai wong wedok rangkepan 15. Solusine gampang. Solusi apa kon? Katene jedeng kon. 150 oleh api. Lho. Kon
tenan ndi kon? Kali Porong. Apa? Wis tutup. Tutup ngarepe, gurine buka. Apa? Dadi maksudmu iku wong lanang antarane wong wedok iki tetep gak oleh unggul-unggulan. Oleh unggul-unggulan. Kudu selalu bersinergi. Iya dong. Kaya Bu Kartika karo Pak Sadari selalu bersinergi untuk membentuk, untuk membangun supaya budaya tradisi ini semakin lestari. Pak Edi juga. Pak Edi. Ayo mulai. Ayo mulai. Apa? Ayo mulai. Mulai. Iya. Iki lho contone wong wedok nek ceremet ngene iki lho. Ngene iki. Wis kudu tak kipatno ae. Lho, ojo so. Katel apa bojo-bojoku dhewe? Kepingin akon. Ya sing halus ngono sayang. Wis gak halus-halusan. Ayo mulai, Mas. Rungokno. Aku nang kene iki ndolek seneng. Kon niku wong wedok penggawean nang omah ulek-ulek. Lah apa kok nang kene iku? Lho lah kan aku nyusul sampean kan bojoku. Lah mbak sih bojo aku mulai gak melak terserah saya. Yo aja ngono ta Mas, sampean kan yo pesen kongkon masakno. Nek masakno jangan bening, wis tak masakno lho. Masakmu iku ya apa sih? Wingenane kon tak kongkon masak cah kangkung, menemben kangkung diketoki del-del dimasak. Wong kan kangkung woto dawa mbok masak dadi situk. Aku mangan koyo ngur layangan ini kulian. Gancine kon wedhus e. Lah iya. Gak cocok. Aku gak iso masak kok. Sing halus ngomong bojone ku so. Gak apa-apa bojo-bojoku dhek kenal apa kon? Ya aja kaya ngono. Bojo iku nek perlu iku harus menuruti apa kata orang laki-laki. Ngono membelani wong wedok. Gak mulai aku bengi iki. Lho mulya, Mas. Saiki. Piye? Gak mulai kon wis gak enak. Lho. So, gawe gak bojomu so? Tak tempile so. Oh, tak kamplong kon. Gak enak yo ditambahi apa-apa ngono lho, Mas. Rumangsamu micin aku dikei tambahi apa-apa iku. Ya mulya ngono lho, Mas. Aku kan yo kangen sampean pirang-pirang dino kan gak mulai. Wis gak usah kakek ngomong kon. Gak boleh aku bengi iki. Lho. Wong wedok ngene iki kudu nurut ambek wong lanang. Ngono so. Heeh. Delok. Dan yo bojoku kaya ngono so. Lho, ya apa? Apa, Mas? Ini lho, delok. Ambung. Ra kon. Iya. Ngene wedok. Ambung. Ayo, ambung. So, aja kebangetan kon. Kon wis bojomu ayu ginu-ginu. Lho, aku wong lanang. Masih ngono aja nemen-nemen. Dani coba kaya aku so. Apa kon? Aku lala pendino dilatui bojoku so. Wah, kon iki dadi lanang kaya aku delok. Wis, aku gak mulih ngene iki. Mulya ta, Mas. Gak mulih. Sampeyan kok masuk Mas kok mentolo karo aku. Cerewet kon iki. Longgo. Ngene lho wong lanang iku ro akon. So. Dosa kon. Ada rene. Melet. Lah. Kaya nurut sing wedok. So, aja kebangetan kon so. Apa? Kon kekualat. Gak masalah, Kajak. Ngene lho. So, aja nemen-nemen so. Apa? Nemen-nemen so. Sakarepku sih bojo-bojoku dhewe. Ngono kon mbelani wong wedok e. Lah manga, nambek wong liya tak belani nek bojoku dhewe. Gak. Aku kate lunga ambek Wanto. Kate nang ndi ya, Mas? Kate nang kafe karaoke. Sampeyan nang kafe? Iya. Sampeyan duwe duit ta? Lah kok dapak lapa aku takon kono iki mau. Aku butuh duit digawe nang kafe. Sampeyan butuh duit ke nang kafe? Iya. Ru akon. Dikeki so. Wong lanang. Lu enake rek rasa. Apa iki? Kon gak ndelok kafe saiki. Sakmene iki paling gak tuku kopi entek. So, neriman so. Kafe saiki sak lagu gawe karaoke. Sak lagu iku 200. Nek 200 iki oleh apa? Kurang. Mbak pegatene bojomu mbek aku ae lho. Apa lho kon? Sak nyawang iki tambah wong wedok e. Kurang ta, Mas? Iki gawe karaoke tok cukup. Lah engko aku digawe njeluk purel ya apa? Ya tak TF ae wis. Tak TF ae. TF ah? Iya. Aku butuh 10 juta. Iya. Kena purel. Mas, Apa? sampe nek golek purel sing ayu yo. Krungu akon, krungu. Aja siji loro, Mas. Piro, Dik? Nek iso ya 5, 6 atau 10 gak apa-apa pokoke ayu. Krungu akon. Sik bojomu iki paling stres paling iso. Apa bojo-bojoku Wong lanang iso kok ngelek purel sampe 10 iki lho. Lah apa katene? Ya engko dolek purel. Engko aku nek perlu kamarmu kon ngaliyo nang mburi. Kamarmu tak gawe engko ambek purel. Ngono ta? Iya. Kok tak resikane ya? Resiono sing apik. Diganti spray gak? Heeh. Ganti spray ini. Diganti spray sing bening. Loh, spray sing bening iku sing piye to, Mas? Aku kok gak mudeng. Oh iya plastik lah yo. Gak sing kain sing halus.
Ya. Kain sing halus. Ya. Kain mori ta? Hah? Kain mori. Iya bener. Kayak mongkos dapurmu ngono ah. Kok Lah, kain sing piye to, mori. Mas? Kain sing halus. Ya. Sing bahane teko Heeh. sutra. Kok aku nggawa wong loro nang kono. Bapak wong loro. Oh, wedok loro. Kok So. loro sih, Mas? Lho, lah piro? Ya sing akeh pisan ngono lho. Lho. Heh? Rungakon. Aku dikon nggawa wedok wong akeh to. Anjene bojomu gendeng temen, so. Ya apa rek nglakoni kok ngono. Ya engko tak nggawa 6. Nggawa 6 ya, Mas. Nggawa 6. Karwane ngono tak masakno kok sampe nek kesel begitu ngladeni situke kesel aku kari nyiapno maem. Ya iya. Ngombene apa ngono ya. Aku nek entek loro pegel wis ditono. Aku mijeti. Iya, engko digawe nutukno. Iku kan estafet. Oh ngono ya. Iya. Tapi sampe nang mulai ya. Mas. Iya, mulai. Aku mulai ya, Mas. Mulai. Sik. Apa maneh, so? Sepatu durung diresiki. Resikno sepatuku sik. Resik. Ngene lho wong lanang. Resiki. Wis, ajak. Nang mulai. Temen ngono lho, Mas. Iya, aja suwe-suwe. Sabar ya, Dik, ya. Kowe nek gak kuat mbek bojomu mbek aku ngomong ya. Lho aku dikongkon ambek iki ya, Mas. Lho, kan kok ngono sih takon iki to. Aku ndolek maneh 10 kas ngene sik lega. Aja disia-sia. Seneng wae. Wong wedok selagi Iya, iya. ono. Aku mulai ya, Cak. Iya. Aku melok nelongso, so ngono bojomu. Hah? Kok enak kon duwe bojo kaya ngono, so. To. Sing dadi carane to. Kon nek kepingin wong wedok nurut iku gampang. Wah, aku lho, so, kok jek duwe gitu ku karaoke gitu. Masa bojomu gak kaya bojoku? Aku so. Bojoku, so. Kon njaluk duit ge karaoke enak. Aku ge tuku rokok kok diceladu, so. To. Ngene cowok. So, eh. nyawaku kurang titik, so. Menengo. So. Iki satpamit Bu Kartika iki lha apa nang kene? Ayune ngene bojoku lho, so. Bojomu? Ayune ngene. Lho lah kaya garangan angop ngono. Kon ngomong saiki ayu, kancamu ngomong garangan angop, Ojo, so. kon gak iso mandani kancamu kon. Kandhane kancamu. Wong lanang digepuk wong wedok aja sini-sini ngomong gak loro. Kaloro. Kurang ajar kena. Ayo. Kon ngomong gak loro. Gak loro. Tapor iki. Ayo kon. Gak loro. Kaloro kok. Gak loro. Kaloro. Gak loro kon. Gak loro. Kaloro. Gak loro kon. So. Loro temen, so. Kompeten. Tampet. Aku kok wong lanang kaya rasa mang. Rek. Ketemu pirang perkori. Benano. Ngono. Kon gak tau mulih, ketemu mulih nang kene nang dalan gak cek kurang ajare peno. Aku nyewa purel ambek rasa. Yo. Apa? Nyewa purel. Kon nyewa purel. Gak. Wong ambek aku peno gak ngadeg. Gak. Ayo. Ojo, so. Purel mau. Aku ambek iku. Kon nyewa apa? Nyewa apa? Purel. Iya. Kon mambengi tak lus-lus rong jame gak ngadeg malah wekku sing ngadeg. Kon kate nyewa purel, kon. Jajan pada jan ora-ora itu. Apa? Jajan pada mbering Madura tapor iki mate itu. Loh, orang Madura. Engko Madura. Loh, Madura di mana? Dimut. Loh, dibutuh. Engko Madura senep. Loh, kok senep sih? Ah kakean angin aku nang Surabaya. Sumenep. Ayo sumenep aku dadi senep. Kakek ngomong meneng kon. Ya Allah. Mon hede pelak ngocak Madura. Pelek. Kurang ajar kena. Bojoku mbok apa iku jenenge? Mbok. Lho kon lapono ya nduk kudu Mbok bojoku mbok pro. Lho, bojomu minggat. Bojomu. Saya Bojomu cok. Tuh. Bojomu nang Bu Kartika kaya ayo mlayu. Lho. Kenapa nduk kono? Lah polan yang apa iku? Sopo sing dengus?
Kon kok disuntik mati ambek bulura kon kok. Lah kok iso? Bongkok kon. Ayo. Loh, ndolek. Sing wani to? Lawanen to? Iya, ya ngono. Lho jadi sahabat. Bu Tartika tadi sahabat no wong. Aja. Kok gak sepira wedok, wangnya wedok palsu. Enak apane? Sing endi? Sing iku rasa apa sing kanan niku? Nek sing kiwa? Tapi sing tengah gak ono rasane kon. Rasane apa? Ini ya toh. Kalau kok tambah dipateni bojomu lho ngono kon kok. Lho kok kolipah. Rene waduh hari kok kalah besok wedok. Kon iku lapo nang ngono? Karene ta? Loh, Satpol PP tolong ada salah satu warga ini yang enggak bener niku lho. Lho. Sopo sing cemburu sampe dapuramu? Wah, beneran. Penyakit iku sampean gawa, Pak. Aku nang omah bendina nyemproti are. Gak bener. Gak. So. Apa? Uripku piye iki, So? Aja kuwatir. Uripku. Taiwangi, tenang ae. Lho kok wedok kok penekan kaya ngono rek. Aduh, lho. Pak, niki bedese sapa niki lho? Sapa ndolekanan bedes? Mbok-mbokane. Bah, rutu bongko, Bapak Jarno kesetrum ndak wis. Ditinggal. Pengenane ana yang ngono kesetrum. Jarno, Pak. Awas. Aku deg-deg ae ya Jarno. Kalau mporo ngelorot. Kon wong lanang aja kaya ngono. Sing kereng kaya aku mau lho. Aku nek kados seneng ambek bojoku kok Ayo. ngono. Jok kurang ajar kon. Aku tanggapan nduk ceret. Carat sayang. Wong carat bakulan ceret. Aku pegel. Pijet ono. Toh. Kan gendeng ngono iki apa Pes iso bojoku. kon pesen apane toh? Ya iku tepak ndoki goblok. Kenapa mijekin ndok puyu? Wis to sayang, sampean mantu oh ya. Kasa. Aku mantu. Toh. Kok mbok celuk toh sayangi maksudnya jenenge sapa? Darmanto. KTP-mu Darmanto. Iya nang dinas. Penojok den badan. Mon bengalek mereng medure den badan. Rapa, Bu. Iki Kon mek duwe kanca iku aja mbok ulangi elek tak pateni mati peno. lho, sing ngulangi elek ku sapa? Sing enak omonganmu, Aku ngulangi apik lho, Ulangi apa apa? Dadi apa kon ngulangi? Dadi apa kok? Toh, Kemarin mbek bojoku. mungkane kon gak kerasan toh. Apa? Aku nek ambung pisan koyo ngambung bokonge truk. Wong intine iki lho aspal. Menem ben bojomu kok ngono nyukur jenggote ketel to. Wis sayang mantu Wis. oh. Ojo kakean cangkem, kon ojo kakean cocot. Yo. Tanteni nang omah kon mek gak mulih saiki tak pateni ambek kancamu. Ayo ta. So kon ro dhewe sesa bojoku kaya ngono. Gak ngono nek kon ben rabi tak tangkepan kon biyen. Biyen di Kok iso oleh gedang Solo bosok ngono iku lho. piye maneh jenenge jodoh kok. To. Kon sing wane mbek wong lanang. Aku ambek kepengin. wong wedok. Ambek wong wedok sing kendel. Iku mang lanang ta? Wedok. Ya wedok. Wedok sing kendel. Aku Biyen kaya kon to. Aku ben dikalah-kalahan mbek wong wedok. kon kalah. Lho iya. Akhirnya aku duwe cara to. Carane piye so? Lho, dikerek didukno. Apa maksudnya? Lho diatur gak kena didukunno.
Didukun. Lho iya. Kon tau nang dukun. Lho, wong bojoku nganut ambekake perkara iki lho. Wah. Iki Lho, mangkane bojomu nurut. lho ya apa? Kiai kayu ireng teng-teng ya. Ya ireng teng-teng. Kena aku so bojoku cek nurut so. Gendeng ah. So aja ngono so. So, Iki kon gawe terus apa sementara tok? tak gawe salah wase so. Heh? Tak gawe salah wase. Maksudnya kok selang diluk ya? Iya. Selang diluk selangan gak apa-apa. Iki terus piye gunanane piye? Ono carane. Carane? Carane ngene, gelang dek ngarep, Bilang gareng ngarep. ngomong, ono mantrae. Montroe. Dung keripik, hai tulang bawang, bojoku ngelirik, langsung sendaplang. Mantrae. Piye mangsa? Tung keripik. Ah. Ahai. Tulang bawang. Ada oh jangan niku. Om Jono guyu. Aku korek merinding aku pulian. Tung keripik. Ahai. Tulang bawang. Bojoku tak lirik, langsung latang-latang. Matantang. Nah, ono tebusane ono. Ahai. Sing ngarep pungkasane ono. Pungkasane piye? Ku geruk. Oh. Ku geruk. Oh, klepek ngono. Empuk jeruk. Oh. Empuk jeru sih. Iku mang. Ngopo iku mang? Ku geruk kok. Ku geruk kok. Oh. Klepek. Iya. Wis ayo. Kreno bathuke plek wis klepek. Temen aso. Iya. Ayo dijajal aso. Eling. Eling. Ayo. Dijajal nang bojomu. Ayo. Ayo. Aku tak gak kuat ini iki aku. Sikat aja. Peno iku yuk. Ya mene macak kaya sinden. Lho aku macak ngene iki lho bojoku jek gak tau sayang ambek aku, gak tau cinta karo aku. Peno iki ayu, gak kurang apa, gak kurang sembarang kalir, yo ayu, yo putih, yo seksi. Bojomu gak sayang. Bojoku gak sayang. Tuku ramuan Madura, Dek. Apa? Ramuan Madura. Gaya apa? Loh, supaya seret kaya wekku. Jarene bojoku, aduh Dek, cek nyamana, cek enake, weke peno seret. Bojoku langsung tak kaplok. Lah apa? Aduh seret goblok peno cak wong katut sak ambek dastere. Lah ngono kok aku mbok kongkon tuku ramuan Madura, aku iku pusing, aku iku sedih. Barang kalir kurang apa sih aku ambek rasa. Njaluk dhuwit tak kei, golek wedokan tak kongkon. Mangan ngene. Dimasakno ngene jare ngene aku serba salah lho. Mek perkara mangan dituruti ku wajar, dhuwit dikeki wajar, njaluk wedokan peno turuti. Ya Berarti tak kon iku turuti. goblok. Goblok 7 turunan 8 tanjakan peno. Lho. Wong wedok kan kudu manut karo wong lanang. Tapi mek kepingin bojomu peno, kepingin purel apa mbok turuti congok. Lho lah aku sayang ambek bojoku. Maki sayang yuk, gak kaya ngono. Lah aku piye? Aku kudu piye? Lho nek perkara mangan, perkara duit turutono gak apa-apa, perkara HP kendaraan, tapi mek perkara wong wedok cak-ocakan reng Madura. Daging lok meleh tolang rok kolak. Isin todus. Lho aku gak tahu tuku wedhus kok. Todus ku dosa goblok. Aku lho gak tahu tuku wedhus. Todus ku pon canreng Madura dosa. Aja mbok turuti wong lanang ento bojo manet goblok peno. Lah aku sayang ambek bojoku. Maki sayang kon tak kei resep supaya bojo penon nurut. Resepe apa? Resepe apa? Didowani. Sik, aku iku lho didongani apa? Wong ora kenduren ra apa kok ndongani iki lho.
Kon iku goblok tiruan aku, bojoku gak wani ambek aku, ya hormat ambek aku, sungkem nang sikilku. Sik, balenono, aku kongon tiru karo sampean. Ya iya. Ya jelas gak iso to. Lah wong awakmu banci aku wedok. Oh, goblok meno iku. Kon iku njaluk pendapat tapi dikai pendapat kurang ajar peno. Ya jelas ra iso. Lah wong dek ngono kok. Maksude sapa dikaplok rasa ya aku wis kalah. Maksude wong wedok iku emansipasi aja sampe kalah mbek wong lanang selagi peno bener. Loh, aku iki ngalah. Sayang, cinta. Kok nek gak tak turuti aku dipegat piye? Aduh yuk. Peno iku jek ayune wong, jek seksine wong dipegat saiki mek aku dadi peno. Saiki dipegat isu entuk bojo. Lho makane diganjar sampean gak iso kaya aku. Kon lapo mbelani rasa? Lho dikandani aku cinta kok. Cinta apa tirun aku gak cinta-cintaan ambek wong lanang. Kaya opo? Ya mau aku kon niru wong sampean banci sabone kebon aku wedok asli kok kon. Ana banci sobo kebon. Lah karo aku kate nandur jagung. Elek apik kon iku kancaku. Aja kurang ajar tak kei. Sik. Iki apa iki? Aja ate njemok semute rambutan. Lho gak ngono lho. Lah lek padha-padha ngene kan yo anteng lah iku gak e. Seje kon enek gerak maksud ngene. Peno wong wedok Surabaya gak bergerak. Aku wong wedok Medero selalu bergerak. Oh, ana magnete yo. Ana magnete. Peno tak kei somusi. Apa? Somusi. Somusi ku panganan apa? Maksudnya tak kei ngomong, tak kei pendapat iku lho. Jarine istilah bahasa Inggrisnya somusi. Somusi. Apa somusine? Kon mek kepengin bojomu nurut, kon kudu ndelek wong tuwek. Lah, wong carat kelo wingi. Yukem. Mbah-kem. Iku lho goreng telung dinane ditututi maneh. Iku umure 100 tahun. Mati lho. Dudu tuwek perkara umur, wong pinter, Dik. Wong pinter. Heeh. Lho gone Pasuruan iku Pak dosen. Aku lho gak tau kuliah wong aku mangan sekolahane ra tau kok. Kon iku ayu tapi keplek. Wong pinter ku tegese wong spiritual. Aku gak tau gawe spiral. Gak tau. Aku yo gak tau gawe pil KB. Gak kira meteng aku. Gedean wekku timbang bojoku. Aku gak tau gawe spiral. Spiritual iku istilah kerene jare wong Jawa dukun. Iki dibaleni maneh. Aku iki lho gak meteng mi. Napa kon golek dukun? Iku dukun bayi goblok. Iki dukun pinter. Hah? Dukun kondang. Kondang. Disantet bojomu supaya nurut. Dosa mi nyantet-nyantet iku. Dosa aja. Iki ketemu wong gendeng, ketemu pirang perkara. Kon timbang diajar bojomu karuan kon ngajar bojomu kaya aku. Santetan. Supaya nurut. Lah bojoku mati sapa ngeloni aku? Lah bojoku mati sapa ngeloni aku? Kon kok bingung gak kurang wong carat kene sing sugih gelem ngeloni kon. Aku ae mlebu carat aku dinyang. Dinyang piro? 20.000. Wong 20. Terus piye terus? Entuk 200 aku mulai nang Surabaya nyonyor. Lah kok iso nyonyor iku sing digarap sing ndi? Sing karep matamu ngono. Wis, kon tak sarano nang dukunku sing paling terkenal. Romo Kiai Sutaji Makrub. Tuh, apa meneh? Iku dukunku. Mandi ya? Aku nyowono bojoku wanto sampai nurut bertekuk lutut. Sik, jajal. Lho tak telepon no. Ya, teleponan. Nanti nuruti proyek niki lho, Mbak. Wah, jembek aku. Aduh, mek aku sing didoni. Ya apa rasane? Wah niku ngenteni tak telepon baru teko lapo kondisi.
Ayo. Kacau. Mbak. Aduh. Wadah, wah. Peno ternyata satu hati ambek aku, Mbak. Aku duwe kanca sing penderitaane padha karo biyen aku. Aku biyen ku selalu torok nduk wong lanang, nurut nduk wong lanang. Aku sajeke kenal sampean, bojoku saiki nurut ambek aku. Iki ana kancaku gendeng. Sapa? Dikepuki bojone jenenge Inge iki lho. Sapa? Kancaku. Lho iki. Obak. Ngomong yuk, ya iki dukunku. Iki ta. Iya. Lah potongane ngene aja didukun. Ning duko dhewe. Aja sembrono lho yuk. Iki wong tuwa, wong pinter. Pinter wong iki tau kuliah ta gak? Aku tahu kuliah kok. Iki dosen ta? Dukunku iki wong tuwa. Aku. Kancaku iki kate sambatan kok malah sampean ho. Aku ki kena batuk. Mak keblok. Ojo telepon. Wis cekak aos, cekak atur. Iki biyen peristiwae kaya aku diremeno wong lanang. Iki njaluk disuwuk supaya wong lanang kenurut. Rupamu wis kaya gemboke neraka. Aduh. Kena temenan kok. Sik, endi kancamu? Iki, Mbak. Iki apa? Tolong, Mbah. Ya, kena apa ta, Nduk? Cerita tentang Mbah. Bakal tahu suku. Ayo telusupan. Kacau. Ngeten lho, Mbah. Bojoku iku jahat. Heeh. KDRT. Iya. Gak ono sayangnya mbak aku ngono lho, Mbah. Dadi awakmu terlalu mendelok Disia-siakan. disia-siakan digepuki. Nggih. Apa digepuki? Nggih. Syukur. Loh. Nah. Nih. Aku lho sampe tolong, Mbah. Lah tolong Lah awakmu. kok nyokor-nyokor aku lho. Kok aku njaluk tolong. Sama nih iso ta, Kak? Sama, Kak? Sama. Nak gepuki Aja ngono yuk. Iki dukunku. Kok mbok gepuki iki. Lah Iki syukur-syukur nae. mek gak dipeksa gak gelem. Sungkem mau ngarepe, disungkem baru gelem. Sungkem mau ngarepe. Ah beneran tak uyuhi cocote ya. Wah, kok seduyuwi ya? Gak, bujuki, sungkem mau. Aku sungkem. Badukun. Sing kena yuk, wah. Sing sungkem mau. Kon ku njaluk sowokan ta enggak? Kok sik aku repot. Hah? Apa? Aku sampean sopo? Suka. Suka. Iya. Suka. Oleh sakno. Jahat. Aku sampean sopo? Cowok ngene. Supaya Nek awakmu iki digepuki karo bojomu, tak kei jimat. Jimat. Iya. Iku dhewe tak kei jimat loro. padha. Ah, loro do tengah sing dawa. Iku bekakasku. Loh, jimat. Waduh yuk. Hei, Iya tolong. hei. Waduh, sungkemen. Iki ngono jimat. Iki ngono intil-intile ula naga. Ya sing ngeroh sing gak roh ngene iki udah kulek dias. Nah, Iku tak buak. nah, Tak buak. tak jejek penceng kon. Jimat iku yuk. Iku jimat. Iki jimat. Ha, barang siji kudu dirumat. Terus Mek jidor. Hah? Lah nek iki ngene nek petuk bojomu, kon ki nduk ngarep. ya. Ah,
nduk ngarep tak kae dawane. Dongane, siki praktekno. Bismillahirrahmanirrahim. Bang bang tup. Oyot kolang kaling. Siapa yang ngentut dianggap maling. Lagi dongane ngene. Iku ngurne. Kaya ngremo are. Turutono iki dukun tiban. Awakmu biyen ngono. Aku duduk ngremo, malah tandak bedes. Iku lu wong ngremo yuk turutono. Iki biyen tak kepen dibedes kok. Iya. Cekel, cekel. Dawane piye? Lho, dongane piye, Mbak? Bang bang tup. Akar kolang kaling. Dah. Siapa yang ngentut dianggap maling. Ya. Bisa. Bisa, Bisa. bisa aku. Bisa. Coba yuk. Coba yuk. Malah dimakin kaget. Gokno ngene. Coba yuk. Jajal maneh. Yuk. Bang bang tut akar kolang kaling. Siapa yang ngentut dianggap maling. Ya apa yuk rasane? Wis, cepakno duwike gawe dukun iki pasti mandi. Duwike. Loh, tak transfer ae. Heh? Mbak ditransfer, Mbak. Heh? Ditransfer. Tumun nenek dukun diseneper iki. Transfer. Sampai di ATM tak gak transfer, di ATM tak gak. Nek timan duwe aku timan. ATM, Oh ATM. duit tak gak. ATM ku apa? ATM. Ngene Cak, jelasno nang Mbah. Engko tak transfer nduk kon kek nombah duwike, Oh, ya. ngoten, Nak? Heeh. Yo. Hei, ya. Ya Cak. Bang bang tup. Otot kolang kaling. Siapa yang ngentut dianggap maling. Oh, kesuwen. Aku atuh. Kesuwen. Penarono, Mbah. Pokok, Pak. Wis yuk. Wis. Kawin, ketokane lekulek, tapi iki jopo mantra. Lah iki lho tangan iki lho gak ya iki kok pitanus iki. Lah iki nek pakune ae. Temen. Pokoke bojoku Teko. Petuk. Langsung bang-bang tuten. Bang Bangtut. Lho, bojomu yuk. Mas, Ora apa kon nampane pegejelanan iku. Apa? tuh, ya gak ngono, Mas. Gak ngono apane? Lah aku ki mau kan dijak omong-omongan Aku wis ngomong aja nrimo tamu nek gak ana aku, Bang. Iki sawangane wedok. Iya, Lho, nek bengi ku ana dongkrake arek. ngono ta, Mas. Iya. Bang tut. Hah? Bang tut mau lho. Wah, iya lali. Congok. Lali apa? Pe bojomu dhewe lali ta kon? Ya kalau masalah Lah bojo iya. kan gak mungkin lali, Mas. Mumpung ngene iki aku perhatian ambek awakmu. Lho aku ya dipingin diperhatekno Mas sekali-sekali. Oh, Ngono gak lho, tak Mas. kei kapok konku. Ojo ta Mas, sampean niku kok gatekno mami. Kon mek dikeki bojomu tak kei. Sapa? Sapa sing doyan raimu? Bang tut. Hah? Bang tut. Lah bojoku wis gak ngeplek aku napa di bang-bang tuh. Cek nurut. Hah? Cek nurut. Lho wis nurutin aku. Aduh, kon kok cek congoke aku sing budrek dhewe nya. Kon lah apa gembulan bandar cap Oh jiji ya, ku. ya, cek nurut ya. Lah iki kate ngamuk iki bojomu. Nyambel nang mburi kono lah apa kon nggawa ulo kon nduk kuni. Ini kalau Mas iki mangga di apa dikokon Kakek ngomong kon ku yo ah. Sing nyampel sing apa? Langsung bang tut. Oh iya, ngono ya. Bang. Buntute apa? Ya buntute mami buntut. Ojo keliru dongane lho. Iya. Bang tut akar kolang kaling. Kolang kaling? Siapa yang ngentut dianggap maling.
taji. Taji ku dukun kondang. Manut, tak ulek. Ngene. Ayo. Mas, Wong wedok sakmene akeh sing paling ayu sapa? wong wedok sakmene kae sing paling ayu sapa? Yang. Aku, Mas. Ayang. Ayang. Sing banci aku. Aduh. Apa kok melok-melok lembeng iki? Prak-prok Apa sayang? Apa Kurang sayang? mantep situ kas Bang Tut. Hah? Situ kurang mantep yuk. Kurang mantep. Kurang mantep. Bam tut akar kayu. Akar Akar kolang kolang kaling. Siapa yang ngentut tak anggap maling. Bila kamu di sisiku, hati rasa syadu. Lagune gak usum. Sing usum lagune gak iku. Ya ngapa lo? Bebe apa? Kamu sungguh mempesona. Hop! Dudu iku sing lagune gak ngono. Ngene lho lagune. Gaspol ndanga, digaspol ndanga. Gaspol dangki, digaspol dangki. Gaspol kenceng, wekku kok pancen kenceng. Sayang. Mas, Hmm, sampean saiki dalem sayang. Hah? Tukono gelang. Dalem sayang. Apa sih sayang kok nyeluk-nyeluk aku terus sih sayang? Kenapa kamu selalu panggil aku loh sayang? Mas tak gentenan aku sing ngomong. Iya sayang. Aku mangkat tinggal apa mi? Gelang. Lah gak gablek duwe aja li gelang. Dolekno. Dolekno. Hah? Gelang adek. Iya. Nek kamu dolekno aku pegaten aku saiki. Nek dipegat aku gak ana sing ngeloni. Kon mek gak dikeloni bojomu gampang tak keloni dhewe. Loh. Apa sayang? Mas aku pengin gelang, pengin kalung, pengin benggel. Njaluk pirang gram, Dik? Ojo cacak sak gram 2 gram. Sak kilo tak tukokno. Temen ya Mas. Temen. Terus aku kepengin maneh siji Mas. Apa sayang? Mendem urip-uripan mami. Oh, Ya, gak Mas, saiki, gak enten saiki. Engko tak pendeme iki arek iki. Oh ini ya Mas ya. Iya, Dik. Kon iku kanca busuk. Lah apa aku njaluk dipendem bojomu iku? Lah kok jenenge jarene kepengin Iki masih mbok kaploki nurut siji ambek biyen. Cobaan. Hah? Tak mbok belanjani aku suwe. Gak oleh jajan wong wedok iku. Nyoba dukun taji ku lho. Gak mbok belanjani suwe aku. Lapos. Gak kok belanjane aku sih. Ah, pukulanmu seperti elusan di malam hari. sayang. Oh, bojoku sayang aku kok lha apa? Pukulanmu seperti elusan di malam hari, itu kurang banter. Pak Lurah tambah 3.000 Pak gitu kowe ndek plus. Pak Lurah mulai. Mas, Apa sih sayang? Iki masih mbok idoni mbok apa? Mes kena suwuane taji nurut. apa? Wis. Aku kan ngidoni. Ideken sembarang kali terus nurut iki. Aku pegaten lak nangis. Aku pegaten coba ngomong. Aku pegaten. Gak ilang kok para-para mana pegatan. Nyoba blok goblok. Aku pegaten lak nangis langsung gulu-gulu. Jare mami. Mami kok pegatan. Mami, Yo. bapak cek jongor arek iku. Aku pegaten kon ku ya congok kon ku. Gak oleh ucapan itu suatu doa. Iki ngetes kon tak pancal gegarmu kon suwe-suwe. Pegaten aku. Apa sih, Dik? Pegatan. Heh? Pegatan. Pegaten. Iya. Nangis lho. Langsung baper kayak. Aduh. Bisa cepetan. Apa sih, Dik? Mas, Heeh. sama saya enggak? Sayang powol. Lah sayang ambungan aku sih. Hah? Gak. Gak wani. Bojone melok pola. Ambungan ditelonyok polo kon. Polo wis siap-siap. Mas, ambungan mami. Hah? Ambungan mami. Temen ah Ya, sayang. ambungan. Demi cintaku kepadamu. Ya. Mbasi rabies tak ewangi. Ayo. Hei. Tolong. Sik, Dik. Apa Mas? Arek iki plastikono sik, Dik. Aduh. Drobong laler arek iki, Dik.
Aku sayang sampean. Sama nak sayang aku. Iya, Mas. heeh. Ojo sampe aku mbok pegat, Dik. Aku nek sampe Aku gak pegat. katene megat, Nurut kan? Mas. Ojo. Sip kan? Sip mi. Sip, wis salah. Aku mau pinggang serambut sampe sampean. Pokoknya aku ben-bengi njaluk dikeloni. Wis gak trimo benbengi berjam sak detik, tiap detik tak sikel. So, Ping koyo mangkon muring-muring bojomu lho, So. Oh, gendeng antolek bojo ayu ngene angel. wis gak usah toro-toro arek iki lho. Mas, ayo minggir rene yuk, Mas yo. Ayo. Yang penting kita bercinta. Semoyo, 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 semoyo. Semoyo, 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 semoyo. Wiritan opo? Semoyo, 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 semoyo. Wiritan opo kon tadi? Piye? Wiritan opo kon? Aku dungone lo lali. Wiritan opo kon? Sik ta sayang, menengo. Tak dok, tak wacana mantrae kon kok murat-marit. Mantra opo kon? Lho, mbok. Endi mbok iki? Apa mang mantrane mang? Tung keripik ahai. Tulang bawang. Bojoku ngelirik, langsung matang-matang. Ala kadur. Klik. Donga apa? Iki lho Mami Okta, gak kebal donga, gak kebal dropo. Sik, menang. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Dewa bumi, dewa langit, dewa petir, semua lindungi aku dalam mengatasi siluman dragon. Tung keripik ahai, tulang bawang, bojoku ngelirik, langsung matang-matang. Lanangit jagat. Loh, Ma. Damar apa lelen, Buyar apa kawin? ati kadung ambyar. Kayak demok. Kowe oleh yang lain. Mumpung ana ndemok apa kawin. Damar apa kunci? Buyar apa baleni, Ati wis kadung ambyar. lah kok bojoku banci. Loh Mas, ojo dibagi-bagi no. Aku sayang Mas. Apa kamu Aku bilang? sayang Mas. Apa? Sayang. Sayang. Mas. Tak semudah yang kau bayangkan. Ampun Mas. Dulu kau pernah merendahkanku. Tok. Hei, aku nyele jimat nih. Kok sih tak sok?